Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kelas 3. Sugeng pepanggihan wonten ing piwulangan basa Jawa ing dinten punika. Saderengipun kita wiwiti kados pundi kabaripun anak-anak sedaya ing dinten punika. Mugi-mugi anak-anak sedaya tansah pinaringan kasarasan sehingga saged nderekake pasinaon basa Jawa. Anak-anak dipun buka LKS-ipun wonten ing kaca sekawan lan gangsal. Nah, badhe nyinaoni bab piwulangan maca crita wayang kulit Purwa. Wong Jawa ya punika nduweni kabudayan kang awujud kabudayan lan dianggap salah sawijining kabudayan kuno ing Asia. Kabudayan Jawa tuwuh ngrembaka lan ditutukake turun-temurun luwih saka 1000 taun lawase. Kabudayan Jawa kasebut kanyata basa lan aksara, kepercayaan, kapercayan, unen-unen, seni, adat, lan almena. Nah, jadi maksudnya di Jawa itu atau orang Jawa itu dianggap memiliki kebudayaan yang sangat sudah lama atau yang disebut dengan kuno, itu tumbuh, berkembang, serta dilanjutkan secara turun-temurun yang lebih dari 1000 tahun lamanya. Jadi contohnya seperti aksara Jawa, kepercayaan, unen-unen, seni, adat, itulah yang masih sering digunakan oleh orang Jawa sampai sekarang ini. Kebudayaan Jawa yang berwujud seni tradisi yang berisi tentang pitutur luhur atau nasihat, yaitu wayang kulit Purwa. Nah, sapunika kita badhe nyinaoni bab cerita babat alas Wonomarta kang wonten ing LKS Kaca Gangsal. Anak-anak saged dipun simak kalih dipun bika LKS-ipun. Sesedane Prabu Pandhu kang piniji dadi nata ngastina pambarepe Pandhawa kang sesilah Puntadewa. Nanging Kurawa ora narimakake. Amarga ora pingin cerah karo Kurawa, Puntadewa milih metu saka kraton lan ngadekake papan dununge dhewe ana ing alas Wonomarta. Kurawa kuwi isih sedulur karo Pandhawa. Kurawa kang cacah 100 kuwi turun saka Adipati Drestarstra kang uga kakange Prabu Pandhu. Dadine Pandhawa kuwi ponakane Adipati Drestarstra. Dene Kurawa kuwi misane Pandhawa. Dari cerita ini coba kalian ingat dulu tentang kisah Pandawa. Pandawa itu berjumlahkan 5 anak laki-laki. Yang pertama namanya adalah Yudhistira atau Puntadewa. Yang kedua adalah Bima ya atau Werkudara. Yang ketiga adalah Arjuna atau Janaka. Yang keempat dan kelima yaitu satrianya kembar wujudnya sama, yaitu Nakula lan Sadewa. Jadi setelah ayahnya Pandawa itu meninggal yang bernama Prabu Pandhu, yang menjadi raja di Astinapura ada Raja Puntadewa, yaitu anak pertama dari Prabu Pandhu. Tetapi si Kurawa itu dia itu tidak terima, dia itu ingin menguasai kerajaan si tadi. Dan karena dia itu tidak ingin Pandawa tidak ingin bertengkar dengan Kurawa, dia akhirnya memilih untuk keluar dari keratonnya dan dia itu mendirikan keraton sendiri atau mencari tempat sendiri yang disebut di alas Wonomarta.
Padahal Kurawa itu sejatinya masih saudaranya Pandawa. Mune Puntadewa metu saka kraton disengkuyung adik-adine. Kadang-kadang Puntadewa mituhu marang karepe pambarape Pandhawa. Bratasena lan Permadi sangkut anggone babat alas. Durung rampung anggone tumandang satriya sakloron diganggu gawe dening bangsa Jin. Alas Wonomarta kuwi dijaga bangsane Jin utusane Bathara Indra kang aran Yudhistira. Jin Dandunwacana, Jin Dananjaya, Jin Tripala lan Jin Jrantika. Para Jin adeg kraton aneng tengah alas kang ora kasat mata kaaran Kraton Mertani utawa Indraprasta. Pujanggane kraton Jin aran Gandharwa Anggaraparna, dene patihe aran Damdarat. Artinya, jadi keputusan Puntadewa untuk keluar dari keraton itu, dia itu didukung oleh adik-adiknya. Bersaudara 5 itu bersama melakukan babat alas atau membersihkan hutan, dan mereka ingin membangun kerajaan di sana. Tetapi padahal di sana di alas Wonomarta itu ditunggu atau dijaga oleh yang merupakan utusan dari Bathara Indra yang disebut dengan Yudhistira. Mendirikan sebuah keraton yang tidak terlihat oleh mata yang disebut dengan Kraton Mertani atau Indraprasta. Ya, dumadi perang tanding Bratasena kasoran nandangi kridaning Danduwacana lan Dananjaya. Bratasena kagubel pedhut kandel kang ngemot wisa. Sabanjure Bratasena kaslametake Dewi Arimbi saka Pringgodani. Dewi Arimbi nembe lumaku Tapérame, yaiku mbiyantu sapa wae sing nandhang kasusahan. Ing beda papan, Permadi uga kasoran nandingi Gandharwa Anggaraparna. Nalika Permadi bakal dirangket dening Gandharwa Anggaraparna, Semar mbelani bendarane. Semar mangerteni menawa Gandharwa kuwi panjelmane Bathara Citrarata, putrane Bathara Indra. Mulane Sang Gandharwa banjur diundang Bathara Citrarata, putrane Bathara Indra. Mulane Sang Gandharwa banjur diundang nganggo jeneng asline dening Semar. Saknalika lemes otot banyune Gandharwa Anggaraparna, badar wujude Gandharwa malih dadi menehi sipat kandel marang Permadi kanggo ngadepi bangsane Jin. Ana 3 sifat kandel lang diwenehake Permadi. Kasiji lisah pranawa, yaiku lenga kang menawa diusapake mripat jalari bisa weruh bangsane Jin lan Gandharwa. Kaloro sela timpuru, watu kang menawa diusapake awak bisa mbadharake sirihe para Jin. Dene katelu oyot Bayura, yakuwi oyot sing wujude kaya biting kang bisa mepesake Jin lan Gandharwa. Sabanjure Bratasena lan Permadi kasil katemu maneh karo para Jin ing alas Wonomarta. Sejatine para Jin kuwi nduweni jejibahan ngreksa kraton. Yen wis teka titi wancine, kraton bakal diprasahake marang anak putune Prabu Pandu. Sakwise para Jin mangerteni sing babat alas kuwi anake Prabu Pandu, kraton kang asale ora kasat mata dadi nglega. Kraton Indraprasta sabanjure dipasrahake para Pandhawa. Jadi sebenarnya para Jin yang menjadi penunggu alas tadi, hutan tadi, mereka itu memiliki kewajiban untuk menjaga keraton tersebut. Nah, ketika suatu hari nanti ya sudah tiba waktunya, keraton yang dijaganya tadi dia akan memberikan keraton itu kepada
keturunannya Prabu Pandu. Nah, setelah para jin tadi tahu bahwa yang melakukan babat alas adalah anaknya Prabu Pandu, keraton yang tadinya tidak terlihat jadi terlihat nyata. Kemudian keraton Indraprasta itu diberikan ke para Pandawa. Nah, itu tadi anak-anak cerita tentang babat alas Wonomarto. Jadi menceritakan kisah Pandawa yang melakukan babat alas Wonomarto untuk bangun kerajaan atau keraton di tengah alas tersebut. Nah, begitu ya anak-anak untuk pertemuan kita hari ini. Nanti untuk lebih jelasnya mungkin kalau kita sudah bisa bertemu secara langsung. Untuk tugasnya silakan nanti anak-anak mengerjakan LKS halaman 6 dan 7 ya. Halaman 6 itu soalnya ada 5 dan yang halaman 7 yang kalian isi yang ada tabelnya saja. Ayo mangsuli pitakonan ing ngisor iki lan ayo gladi mandiri yang ada tabel mencari arti dari setiap kata yang ada di sana. Ada 10 kata. Oke anak-anak, sugeng makaryo, sugeng pepanggihan minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.